Go di ini. Iki dia nggak cepat ini. Iki ora sepanjingi ya ora sepanjingi. Iki ora kae lho sepanjingi. Aku kae. Ketane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Mas Fishing. Videonya hilang deh ini. Sekarang kita mancing di rawa Bunder yang tepatnya di Desa Wotan, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati. Sini saya ditemani sama Mas Eko, Mas Bena. Cuacanya dingin, mendung. Sing penting abang ya dok. Sing penting abang. Lemparan pertama. Wah, papak. Mapak. Ini wis dadi kok ya. Budok. Iwake mapak ya lho, papak.
Wah, enggak. Gua jaluk nganu ngono sewan. Ada iwak. Enggak. Nganu. Kali wonten. Pak. Iwak kak. Tane lemes ra. Ketok marem aja. Cara terus habitat sing umpemes lair. Aku yang ketok ra marem.
Kece enggak. Sing apik ngono. Bener dong Mas Dono. Kamel sing anu. Enggak. Bengkak ra ono suarane. Abang do. Iki abang. Ora ono macet tak lancar. Yes. Iki Kak. Ada aku carrier. Oke. Kowe iki iso mancing ta ora, Dik? Jaluk paro. Paronan, Kak. Jaluk sewan. Lu. Iwak iki. Iwak. Oh, lur. Ora ambles. Ramot. Kowe sing tak uki tah aku sing mbungkli ngono lho. Wah, lepo. Hasil